Yo, warung doyong, tayub kan apa seragen iki? Tayub nggih. Dados. Halo, halo. Monggo, Pak. Bapak badhe parian? Dereng rampung niki jenengan parian yen. Sinten Pak badhe parian? Pak Bayan? Alah nggih monggo. Rarang ngampe. Mbok yo sing sarehno lho Pak Bayan. Lho ngasih aku ketatap mik. Nah nggih. Jenengan parian malih Pak Bayan. Saweran sik napa parian riyen? Nah. Kapal keruk taline kenceng. Yen wis petuk ngandul Niki saweran apa parian? is Mogah, kayak mau blarak terus. Mogah, kayak teko WC barang. Nah, dah. Dan jenengan parian. Oh, sawer sik pariane keri. Oh, 50.000 anyaran. Mangan krajian tak limo saat ngaji pada agama warung-warung damas kayane pinggir kali moblong-moblong saiki nemongan sakeno abang Gajah. Nggih. Mbok jenengan mawon to, Dik? Monggo, Pak. Ya. Mike mati kok siji loro, Mas. Napa parikane sing terus?